kira nek bintang tamune ayo mbanyol-mbanyol apa kono. Ngono. Ayo. Inggih, saderengipun kula nembang, kula badhe ngaturaken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sing pinarak kurang banter, kurang seru, muga-muga sing jawab salam kanthi semangat, rezekine tambah melimpah ruah. Amin. Baleni Bu Kesi, yo ibu-ibu semangat. Semangat ya ibu-ibu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono lho Bu sing semangat. Le semangate kaya lek nyeneni bojomu ngono lho. Terus pripun Bu? Nggih, saderengipun nembang kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dalu niki sedaya warga masyarakat Rawasari, Makempal sesarengan Pak Kepala Desa lan perangkat desa, sesepuh pinisepuh ngumpul wonten ing mriki ngawontenaken upacara adat inggih menika bersih desa. Terus Bu nggih. Nah, kula badhe crita sithik Bu. Sakjane awake dhewe niku Bapak Ibu kalih mbah buyute awake dhewe niku pun ditinggali napa sing jenenge kabudayan sing sekti banget. Wujude napa? Nggih niki bersih desa. Lek bersih desa niku lek enten awake dhewe ngrawat tanduran, ngrawat desane. Pari niku enten jenenge Dewi Sri, Dewi Kesuburan. Kenapa? Mergo supaya pari-pari tanduran niku wau enten sing ngrawat didone saka ama. Nggih to bangsane tikus. Terus teng segara niku enten sing jenenge istilahnya Dewi Lautan sing niku tugase ngrawat laut supaya laut niku mboten gampang dibuangi sampah-sampah rereget saking olah pikire menungso sing mboten tanggung jawab. Nah, pramila sejatosipun Mbah Buyuti awake dhewe niku sekti supaya masyarakat iki dijak ngrungkepi tanah kelahiran bumi pertiwi iku supaya subur, supaya besok anak putune seiso ngrasake kaya apa to asile laut sing apik, kaya apa to asile bumi panen sing apik. Nggih to Pak Dalang? Leres. Lek mboten dilindungi kanthi cara bersih desa ngeten iki, wis mesti menungso niku sak geleme dhewe. Mergo nafsune menungso niku nggih nyuwun sewu nggih. Serakah ngangah-ngangah kados ngoten. Pramila awake dhewe dalu niki mugi-mugi acaranipun manfaat damel kesadaran sedaya warga masyarakat njaga ing bumine, njaga ing laute supaya tetep lestari lan ngasilake ngaten. Amin ya rabbal Matur alamin. nuwun. Mriki lek panen parine setahun ping pinten, Pak? Ping kalih. Nuwun sewu nggen kula Karanganyar Jaten niku setahun ping 4. Niku enten rumuse Pak ngoten niku. Carane pripun? Nggen kula kok iso panene sukses lancar kok setahun ping 4. Nggen kula niku yen bersih desa nggih wayangan. Ning dalange ora gonta-ganti Pak ngrika niku. Nggih. Dadi lek Agung Cahya Kuntadi yo aja ganti-ganti ngono kuwi. Jenenge wong teguh pendirian ngono kuwi jenenge. Lagi ngoten ta Pak Lurah? Endi Pak Lurah iki? Mboten niku guyon nggih. Monggo Bu Kesi yo atur panglipur marang warga masyarakat sedaya lan ugi pareng monitor lumantar YouTube Kuntadi Channel. Dibawani. Ibu Sri Lestari saking Surabaya. Ing dalu wingi nika mbetakaken ayam panggang kalih tembange dereng kaleksanan dalu menika kula kirimi. Nggih, sugeng laras Bu Sri ingkang saking Surabaya. Matur nuwun katresnanipun. Dandang kula, ya Bu.
sawengi natapi kewajiban angger aja muwon sesuk ibu mundhut jajan mengko bengi gelar bubuk lan lek peni angger ibu tak mangkat Matur sembah nuwun kalajengaken langgamipun nggir putraku karya Rama Haji Sukron Suwanda. Monggo Bu Kesi. anakku sing bagus dhewe nang semeki tur yang masake Nayan singgah
matur sembah nuwun. Iya, Mak. Iya akeh nawala sing tumibeng pangkon. Tak wacane sik. Bapak Dalang Cahya Kuntadi kula nyuwun gending. Nenggih